Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kompak nih. Kompak apane kok sing salam nembelek kabeh ngene kok. Lah piye? Ya siji Mami Okta, nggih. Dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sing duwe gawe. Amin. Kemanten kekalih. Amin. Ugi sedaya ingkang sampun rawuh ugi para senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dumateng para sepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Kula aturaken mugi pinaringana berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Atur konjo ugi dumateng channel-channel YouTube nak yang kerja bareng dengan channel YouTube Budi Wijaya TV yang ada film pendek ludrukan humor. Ayo di like, di komen, di subscribe. Subscribe. Acara dalu menika kaseng kuyung dene sound system ingkang kondang naminipun nak THJ Audio. Ugi lighting Fortuna Lighting. sembah nuwun sepina malih kula duo Iwak Keting ngaturaken matur sembah nuwun saking kula pribadi ugi kunjuk saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. saderenge adik-adikmu diceluk nak. Ayo Mas gawekno sing nyemek titik. Dilali-lali ora nate ketemu. Dari mana datang ngalintang, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Injih Mami. Iya Dok. Iki kajatipun kemanten iki. Injih temanten. Alhamdulillah. Aku biyen yo dilungguhno kuwadi ngene iki. Sampeyan tau lungguh ngene? Tahu. Cuma gak kembang ngene, Nduk. Lah kembang apa? Kembang api dadi nyonyor cangkemku. Ayo, Nduk, adik-adikmu nak. Injih. Kita tampilkan anak tangga yang pertama Mami. Ning Bella, Ning Amel dan Ning Adis. Anyar iki rek. Anyar. Trio Iwak Gatul. Nggih, Iwak Gatul. Iwak Gatul. Cipir watana sabar ora kuatir yuk bayange goprakake tinggine ditinggal kledak ake gantine Menang Jombang mampir rasengon lemah kenang ake wedine dokter sambang kiri mau ingon yen ora seneng apa mestine dilajengaken anak wedok Marsha Dias duo Iwak Pindang. Cilik tapi gurih. renyah.
Talange sepur dilompati ajur mumur dibelani Abang biru sing motu mondok aja diganggu duweke kanca. Abang biru sing merah muda aja diganggu sing wis rumah tangga. Jos disusul anak tangga yang ketiga iwak betik ning iki lho sing duwe iki lho bersama ning Rani Asmara. Asmara bangun. Iwak apa Mi? betik Oh iwak betik. selengan kayune waru aku kelingan marang sliramu Yen ing tanah Bali omulon tresnane tenan ora mung guyon. anjene sanana iki goyangane iso enak mendut-mendut ngono Cocok mbek iwake. cocok nggih monggo temriki pelantun tembang-tembang campur Manis banji campur sari ingkang pertama ning menik menik Wulandari disusul sisul ning Mbak Ika duo ikan kakap oh anak ular tangga. ora-ora diarani luwung becik didenani Mundut klambi ning pasar babat tresnaku suci donya akhirat bisa ngembang ra bisa nyulik bisa nyawang ra bisa nyanding sajane duo ikan kakap iki ngene iki ya iki Iki. polahe ikan kakap kakap dipun lajengaken Ibu ning Fikum ambek Yantika ambek loro tok mbok aku gak hafal kok aja banter-banter kancane dinteni duo ikan kerapu Bali ongulon tresnane tenan ora mung guyon kaya ngene rasane tempe kaya gendang dibumbu rawon kaya ngene rasane wong ra duwe kaya wayang digawe lakon segera hadir mriki Bu Endang Suyanto Bu Rizky Bu Endang Sukentut monggo J monggo
ora bisa nyuling bisa nyawang ora bisa nyanding. Disusul temriki wonten Ular tangga yang ke Ibu Titin kali Ibu Susan. Ije, monggo. Ibu Titin Ambek Ibu Sartini. Ibu Sarti Cikwe Ya, ada. ambek ada. Mi, ikan apa iki Mi? Nggih, Ikan apa iki? ikan belana, Balana. kuapang mana. Andang ana pilingan gak wani mandeng aku kelingan. Careke wong lunture putih atine bingung bojo gak boleh. Ayo Nduk. Kula aturaken temriki senior-senior saking Budi Wijaya Iya. ingkang dipun pandegani Ibu Irma saking Jombang. Ingkang pertama Ibu Yayu saking Mantub, disusul Ibu Mary Mojosari, Mojosari. Ibu Irma saking Jombang. Gustian Jombang. Carek lunture abang tak lirik wis ana sing sayang. Kaya ngene rasane tempe kaya kandang di bubur rawon kaya ngene wong nyambut gawe kaya wayah digawe lakon. Aduh, sapa iki jenenge? Mariati. Ya, Mami. Nggih, sepindah malih matur sembah nuwun nggih. Dumateng arek-arek sabu ingkang sampun rawuh. Inje. Nggih, sabu teko ndiae, Cak. Wis tumplek-blek kabuhe nggih. Nggih. Kon ndi ae. Sesarengan alartis kanthi adicara bedayan Sekarsari monggo Mas Jono. Monggo Kang Mas. Kopi susu anget-anget asik gedang goreng panas pisang yang disediakan nyono meja yo dasarane ludruke Budi Wijaya asik sindene ayu tenanan wis kadung dadi
susu anget-anget asik-asik gedang goreng panas pisang yo mangke sedia akan yo nong meja yo nyesane sindene ayu tenanan wis ketok dadi langganan emang sing bisa lalekake oh Ayo madam, kata-kata hari ini, madam. jalan-jalan ke Surabaya mas Lodrok Budi Wijaya tetap jaya angga hei ayo mas Jamrip Anget-anget kopi, susuri gombong roti yang gawe awak seger lan kota biar kenoko. Kata-kata hari ini Sabrina yuk Longgo senden pinggir sumur mas Rabi sinden dawana umur mas hei tarik mas Amrif Anget-anget kopi, susuri gombong roti yang gawe awak seger lan uga tambya tenaga. Ya! Nggih. Sing duwe bayang kopra iki nadirek. Masalah.
Budi Wijaya Jombang featuring Fortuna Lighting support by DHC Audio Campur Sari Del Lewung and Kus Production. This is DJ AL Project Production. Spesial Tomang DJ Budi Wijaya Eka. Production.
Mariance. Inje mami, matur sembah nuwun atas rawuhipun para undangan sedaya. Ugi konjong matur sembah nuwun katur Bapak Ibu Sohibul Hajah ingkang sampun ngrawuhaken keluarga besar keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Dondo, Inje mami. ana wong Jawa unen-unen jroning suka kudu eling lan waspada. Bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling among rasa ya among wektu nak. Jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula Mami Okta Serli mriti di malam hari Ning Mariati. ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun.